sebagai tanda dimulai perang. Rotia
Satine sing gandang-gandang kang masing Aku canggung ning sarlaki Aku bingung pilih ati Kepacut rebut ati Tuku kerdus ning sar gede Sing bagus atine Sing ganteng kang masing Tuku jagung neng sarleki aku bingung pilih endi kepacut klebu neng ati Tuku jagung neng sar gede sing bagus atine sing gandeng-gandeng kang masing cah loro padha gagahe yen sinamang sarwa nyenengake mestine ana bedane yen kon milih aku pilih atine Putra Abimanyu. Barang budaya
Ah, eh. Apa pancen aku kasmaran di ora doyan mangan apa maneh dolan pengine tansah ketemu dirimu seorang duh cah ayu tambah nono rasa kangenku. Apa pancen ngono atimu yen ngono ra beda rasane atiku pengen ku tansah ketemu dirimu selalu doang bagus imbang ngono rasa tresnaku. Kasmaran Agawe ati tratapan oh kasmaran bolahe kaya wong edan kasmaran lunga cengkir kadya mantenan moga-moga iki dadi kasunyatan. Ayo mesem, ayo mesem. Iki rendang apakah tiga godhok jarak kok ambak ngaturi sukan datang pramiyarsa monggo pinara ingkang sakeca
dusun banyu rejo. Mari kawan-kawan, mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita. Jadilah putra bareng budaya, melihat kesenian kita. Jadilah putra bareng budaya. Hurra, hurra, hurra. Hurra, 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 hurra. hurra, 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 hurra. hurra. Iya, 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 iya. Os. Ah, ho, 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 ah, ho, ho, ah, ho, iya, iya, iya. Ah. Ayo, ayo. Iya. Iya, os. Os. Awas, oh putane budal. Oh, Prajurit kang aglar Prajurit kang aglar
he os oyo ikat rampak samyosa purna prajurit kang agrasa tata kusume ora etek laku kang utama os ikat rampak samyosa purna prajurit kang agrasa tata kusume ora etek laku kang utama ikat rampak samyosa purna prajurit kang agrasa tata kusume ora etek laku kang utama os ikat rampak samyosa purna prajurit kang agrasa tata kusume ora etek laku kang utama cek cek os ayo carane ngelih wah paman paman
ing dalan akeh pati wah mati kena apa bos maju ya maju mati pinadang lika ing cacat terus sing wah akari raga badan kari laminte wah Pratamtama magita-gita tindaknya maju perang tuju palagane putra barong budaya putra Abimanyu tindaknya oh os adek bos awas awas terus awas oh prajurit ketempo mangan degan wah ayo as yuk oh yo bareng maju yo yo os sorak-sorak suarane gumuro sorak-sorak suarane gumuro suarane wadya anite turangga asale saka putra barong budaya awas oh sorak-sorak suarane gumuro suarane wadya anite turangga asale saka putra barong budaya oh
Putra bareng budaya yo. Kapurananku wis gawe lara atimu, ora bakal tak baleni lakuku sing kaya wingi. Matur suwun sambut buka hati. Aku janji karep kowe tekane pati. Rangkulan aku, kegaban aku, ora perlu ngapura. Kowe wis ngapurani, mending saiki awak dhewe mlaku bareng nyawiji kaya wingi. Mending saiki awak dhewe Laku bareng nyawiji kaya wingi. Ya, sudah dihadirkan satu buah lagu koleksi terbaru dari Putra Bareng Budaya. Pelampiasan 2. Iya, masih bersama Dita Amelia. Masih bersama Iluka Arista. Gusti Arjuna. Ya, jos ya. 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 Ya, Lagu garapan Candaipun. berikutnya apa, Ya. Mas? Lagunya apa, Dek? Adik-adikku. Mbak. Sampai sip. Mbak. Lagunya apa, Mbak? Ya sound the ship. Ya sound the ship. Orang ngono ku yo. Wedhus kentir. Wedhus kentir. Wedhus kentir, wedhus kentir, wedhus kentir. Wedhus. Billy Ellis. Iya teman-teman lupa. Oh iya. Oh ya, Kita ada hadiah. ada Wow. hadiah. Apa Mas Gusti? Ini ada kaos Putra Bareng Budaya. Oke. Syaratnya apa, Mas Gusti? Syaratnya untuk teman-teman semuanya, para pemirsa, para penonton Putra Bareng Budaya Lovers yang sudah memposting atau mengupload di TikToknya dengan minimal 3 postingan bisa mendapatkan 1 buah kaos. dengan lokasi yang berbeda. Dengan lokasi yang berbeda. Ya, sekali lagi yang sudah mengupload postingan pementasan Putra Ya. Bareng Budaya di 3 lokasi yang berbeda. Mungkin yang kemarin nonton, kemarinnya nonton, hari ini kecuali nonton. anggota dan Kecuali YouTuber. anggota dan YouTuber ya. Oke, nah YouTuber kena oke soalnya. Ada berapa ini Mbak Ilka? Ada 4. Ya. Monggo. Ya, yang TikToknya ada Putra Bareng Budaya? Ada Ya. enggak? Mungkin ada kami penyanyi yang lagi nyanyi di Putra Bareng Budaya juga boleh. Pokoknya nggak cuma penari. Yogo ya oleh, penyanyi oleh, Iya. penari Oh oleh. ya, sama penonton malam ini yang terjauh. Asalnya Oke, yang paling jauh. ya. Ada? Dengan menunjukkan Oke, KTP. saya 3. boleh lihat Itu dulu. ada Mas Gusti. Ya, Mas siapa? Silakan dicek Mas Gusti. 3. Sudah. Saya Ya. lihat dulu. Monggo dicek, cross check dulu Mas Gusti. Ya. Heeh. Mungkin dicari dulu yang paling jauh. Oh ya, yang Oke. paling jauh. Ada lagi? Oh itu ada Mbak Ilka tapi di belakang sana Mana, Mbak Ilka. di mana? Ayo Mas, acung. Dari mana dulu? Teriak dulu. Iki Bawa sing- buktinya KTP sing loh. kuwi ra kanggo, ra Dari kanggo mana? iki. Dari mana? Sik ae. Dikira kang, sapa kuwi Dani ora kanggo Cek, kowe cerak kowe. Hah? Sapa? Oh, iya. Iki nek muni adoh-adoh aku adoh lho, Cah. Guys, Ya, guys. itu bapaknya itu. Ini 3. Oh, 3 ini yang di mana saja ini? Boh, 3 ya. lokasi berbeda Ya, aku ya. lali ini tulisannya Putra Bareng Budaya. Wow. Ya saking lari CPBB. Weh. Ya. Ya, oke. Mana dokumentasinya? Wah, ya Ora difoto. sah. Oh, ini. Sopo? Oke. Ayo Imran difoto. Ayo. Ada lagi enggak Mbak Ilka sebelah sana? Senti mau. Ibu dari mana, Ibu? Monggo. Boleh dicek KTP-nya? Dari Lampung. Dari mana Dari Ibu? Lampung. Dari Lampung. Dari Lampung. KTP-nya Anu, Terima kasih. pindah ke sini. Oh, dari Lampung tapi pindah ke sini. iki kira-kira berlaku ora, Mas? Ora. Oh, aku suka Wamena ya pindah kene lho, Bu. Iki wong Papua ini pindah kene. Aku Papua pindah kene lho, Bu. Iya. Monggo, Masnya dari mana? Ya. Dari mana, Mas?
Jaksel diajarin Jaksel. Oh, lu gue. Silakan. Dari mana Mas? Ya, delok KTP nih. Kok gagak ngekos neng kene kuwi, Mas? Enggak. Ya ora apa-apa masa delok ke Kalimantan dene kon delok Jatilan tok Ya. delok ya. Ya, domisilinya Gunung ya. Kidul Wonosari. Ya tak delok sih. Ya, iya iki didelok Luar sih. biasa. Ya. Ampun ngewel Mas. Dari Karangtengah 1. Wonosari, Wonosari, Gunung Kidul. Gunung Tepuk Kidul. tangan dari Gunung Kidul. Yeay. Luar biasa jauh-jauh ke Sleman. Kaosnya Om. Ya, Waku wamena. ini dita kowe iso maca ra ta? Delingo. Juruk Delingo, Temuwo. Delingo. Ya, Delingo. Oh iya Mas saya. Gusti, ada Ya. satu lagi bapaknya sebelah sana. Nih, Ya, kaosnya. ini Ya. 2 di sini. Itu ada Sik. 2, Ya. satu. Heeh, paling jauh sih iki ono 3 iki ono 3 kandidat. Itu bapaknya Iya. dari mana? Dibaca dulu Mbak Ilka. Mas Imron, foto Oh, dulu. padaku. Nih Mas tak Papu. balikin KTP-nya. Ah sedulurmu iki. Coba dicek Om Nanang, dicek. Nih, pegang Mas. Ya, ayo Mbak Dita. Foto di KTP-nya foto. Ada. Wah, iki tanggaku iki. Terima kasih. Terima kasih Mas. Ya. Kose. Ini. Yang sini sudah ada satu Mas Oke. Gusti Mbak Dita. Ya. Dia benar dari Jayapura. Masih ada berapa Mbak Ilka? 1. Tenan no Jayapura. Iya, KTP-nya Jayapura, tinggalnya Jayapura. Sudah. Ya. Mana satu lagi Mbak Hilka? Ini. Ya. Terkait Dek Nining. Heeh, Dek Nining. Oh iya. Mas siapa Mas yang dari Gunung Kidul? Dari Gunung Kidul. Mas kok sampai jauh-jauh ke sini kenapa Mas? Saking sukanya dengan PBB. Tepuk tangan dulu buat PBB. Wah, jangan lupa besok dibawa ke Gunung Kidul ya. Saat. Jangan lupa besok yang di Gunung Kidul juga nonton tanggal 29 Agustus. Oke. Ya, heeh. Ibu Antina. Nggih. Ini dari mana Bu? Ini mau sekolah Juruk Delingo, Temuwuh Delingo Mas. Nggih. Bu, kenapa sampai jauh-jauh sampai sini Bu? Seneng dengan PBB, oke. Pawangnya marahin muntah. Ya. Ya, sekali lagi tepuk tangan dulu buat Putra Bareng Budaya. Ya, lagunya apa Mas? Saya ingin kau ndak bubar penontonnya. Oh, tapi nggak akan bubar penonton PBB itu selalu penuh ya. Sopo? Gajle yo adoh kuwi ning yo rasah digawe. Oh wis oleh. Ya, lagunya apa Mas? Semutra ning ngimpi
ngelokke rasa kangen iki esemu jarone ngimpi gawa tresno kang tak enteni sayang. Sudah Mas, pengen Sudah. ketemu. Nggih. Sudah. Oh, mbaknya nyambi ya? Pek. Mbaknya nyambi nyuket. Os. Iya. Os. Wah. Rasa kabagyan nglaras wirama katresnan Akan getar kemesraan, semoga tak terganti. Nadya Dewa Dewi titik bersanding serasi, semoga takkan terganti.
semanis. Tutur manis agawe sliramu ngenake ora ngira Ora ngira yen takale ake rasa tresno nganti semrene Rina wangi tansah godhok ati sumpah janji sehidup semati ora liya ya mung sliramu sing dadi kembange ati sing tak puji tresno iki tresno suci tansah tuwa nyawiji Rina wangi tansah godhok ati sumpah janji sehidup semati ora liya ya mung sliramu sing dadi kembange ati kang tak puji tresno iki bisa dadi nyawi Yo, nun saya sagung dumateng panitia kasuwun mlebet wonten ing arena pementasan sumangga. Yo.
terdengar suara seruling bangku kita malam nan merduma rayo diselingi tembang suara ibu tembang pusaka nan jatuh. Bandung Selatan di malam hitam hatimu tak remaja tamasya indah menduga dengan riwayatnya tak terlupakan. Yo. Tuh